sekretaris desa. Alhamdulillah beliau dawuh walaupun jauh di mata, yang penting dekat dan terdepan di dalam hal donatur. Kenapa kalau salah? Kenapa? Walaupun jauh di mata, tapi terdepan dan terdekat dalam hal donatur. Dan semoga sehat selalu Pak Sekretaris Desa, sehat selalu panjang yuswa. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Langsung kemawon mukadimah kawula derek ingkang awal. Bangun masjid, musola, pondok pesantren, madrasah diniyah yang sifatnya keagamaan niku syaratnya wonten 3. Siji manut petunjuk, nomor kalih kompak, nomor 3 bondone halal. Insya Allah syarat 3 niku kok dilampahi niku insya Allah luancar. Siji manut petunjuk kados Kanjeng Nabi rumiyin badhe bangun masjid niku ya ngangge petunjuk piye carane, terus sahabat-sahabat niki tenggara kula mawon manut petunjuk untaku engko mandek nang endi. Lah mandeke niku damel nginep Kanjeng Nabi dibangun masjid. Nah niku zaman Rasulullah. Leleke kita niku kok bangun masjid niku memenuhi syarat niku insyaallah masjid awake dhewe dadi masjid sing barokah manfaat mboten masjid diror. Masjid diror niku masjid dibangun apik sasampunipun ngoten akhiripun masyarakatipun pecah niku masjidnya dibom dhewe kali umate niku masjid diror. Muga-muga masjid kita termasuk golongan masjid sing manfaat barokah kali. Amin. Saking pun masjid ini kan disampun ngoten petunjuk edas pundi kita ngapunten kalau ini kita mundhut tumbal datang pundi ngoten datang beberapa masjid tujuannya napa supaya niki kelantan niki masjid tase awal kita nyuwun nur supaya masjid niki ketularan nur dari beberapa masjid. Terus petunjuknya mboten sami wonten niki Kalibatur Minjang Selasa nggih peletakan malih teng Kalibatur mushola saiki sedang berlangsung teng Kalibatur alhamdulillah luwih lancar. Barokah kita nderek petunjuk. Wonten Kalipare niku wonten. Terus petunjuke ngeten. Kon golek kayu sing mangklung nek kali ngepang teng inggil. Niku panitia masak wulan niku golek kayu niku mboten wonten. Akhir tindak dateng sawentar ngapunten wontene namung sak napa driji tangan. Lho kula mboten matur kayu sing gedhi tapi golek kayu sing mangklung nek kali ngepang teng inggil. Alhamdulillah dadi nggih niku ya Gus No'o. Akhirnya niku dikuto dateng sawentar saat peletakan ngeten niki diketut nih peletakan. Lha kok dilalah kersane kalah kayu sing ageng-ageng teng sekitare niku watas sing diinfakne sing dijariahne. Artinya napa? Dadi imame kayu-kayu teng niku ya cilik niku. Dereng dangu niki wonten ndoko peletakan. Nah, isarahe petunjuke ngeten. Saat peletakan batu pertama luluhe niku kan nyampuri damel cengkeh. Akhirnya pendas pundi kok ngoten teng napa ta Gus gitu kok kula mboten ngerti wong petunjuk isalah ngoten dilalah kersane ngalah tanggane sing bangun ngeten niki wonten tiyang duwe cengkeh rong gudang niku gak payu-payu arep didol kuwi gak payu arep dibong kok ngamboni tangga-tanggane diguak mburuhne wong akhirnya bar peletakan ngeten iki lha kok enek perusahaan rokok golek cengkeh sing modele kaya ngoten niku gek dituku ya standar yang membeli. Akhirnya pun das pundi sing gadah niku mikir arep tak bong tangga-tangga sembreneng tak buang buruh nih lah kok iki enek wong jikok malah ngei duit upama iki tak nggih masjid ngono piye ya akhirnya dana niku sedanten diparingi masjid tiang-tiang lek Mas Tani malih masjid cengkeh kalau ngoten tunjuke ben pendek wonten jenengan lek pasar gambar beli gambar Wonodadi ngilen ngaler ada desa namanya Wonodadi Rejosari. Niku wonten Masjid Al-Huda. Kula nyuwun pirsa danane pinten? Danane alhamdulillah Gus, dana awal iki 94 juta. Kula dipun titipi akhire kula titipi 4 juta. Kula wasaken wakinah ya Allah mugi-mugi kanthi ridhone Gusti Allah lantaran iki lek iso duit golek kancane ngoten. Kula nyuwun tulung wekdal peletakan kula beto. Akhiripun dos pundi kula nyuwun tulung benjang lek blonjo jenengan kituti sak lembar ngoten. Nah, di saat bangun sampai selesai 1,9 M niku dana niku nggih pangkah naik turunnya 94 juta diambil 10 juta ada pemasukan 9 diambil 15 ada pemasukan 16 naik turunnya ngoten sampai selesai 1,94 juta begitu selesai danane yo entek karek dana pemasukan tok ngoten niku dos pundi ya Gus kula yo ora ngerti ya petunjuk ngoten niku
Nidaul Ummah niki sampun kalau ini petunjuk-petunjuk sampun kita lampahi, kita patus krikil datang Mbah Hasyim Asy'ari. Alhamdulillah kok ngoten duka mboten ngertos, alhamdulillah siang hari ini juga dipenerawih MBCNU. Kenapa? Kita kok napa? Bangun masjid, alhamdulillah kita harus tetap ala thariqati Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ngapunten, Mbah Hasyim Asy'ari niku pun dawuh sapa wong sing nguri-nguri nderekno NU monggo tak anggap dadi santriku. Kok ndak amin to sedengane? Amin. Mbah Hasyim Asy'ari sampun dawuh ngeten. Sapa wong sing nderek-nderek lan nguri-ngurino NU, tegese ajaran Ahlussunnah wal Jamaah dengan yasinan tahlilan manakiban monggo tak anggap dadi santriku. Amin. Tak anggap dadi santriku, tak dongakne anak turune ilahi yaumil qiyamah. Amin. Mbah Hasyim Asy'ari. Pramila termasuk bangun masjid niki awake dhewe pengen melestarikan ajaran Ahlussunnah wal Jamaah, yasinan tahlilan manakiban monggo sebagai pusat wonten daerah niki akan menjadikan kedamaian, damai tentrame daerah pundi Panjang niki kanthi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pun iki lek diaturne panjang sekali. Pun salajengipun siji manut petunjuk sing nomor kalih kompak. Kompak niku kadang-kala diaturne penak tapi dilakoni angel. Contoh niku contoh setunggal mawon. Di dalam bangun ngeten niki kula namung diteni teng pundi-pundi. Bangun ngeten niki niku biasane enek susunan panitia. Ketua, sekretaris, bendahara, seksi-seksi ngoten niku. Ngoten niku kadang-kala sing dadi seksi apa ngoten niku padahal dicatet jenenge. Niku juwarang ngendani. Juwarang ngendani. Enek ngeten niki, tipe ngeten niki. Sing nomor kalih enek tipe sing ndak masuk dalam kepengurusan. Jadi ndak masuk seksi, ndak masuk anu. Tapi napa niku lek ngendani nak masjid tas kos sawah apa kok dilek teng mandek nak masjid ngudek luluh apa nggawa rokok apa nggawa apa ngoten niku rasane itu gak penak ngoten. Rasane gak penak. Jadi pokoknya bendina ini ngendangi nak masjid, mbuh nggawa rokok, mbuh nggawa tela bakar, mbuh nggawa apa ngoten datang masjid. Niki tipe yang kedua. Ada tipe yang ketiga. Tipe yang ketiga niku wonten kadang-kala sing rawuh niku jam 09.00 ngoten kliti-kliti rawuh. Ku jam 10 mulai, ngoten ya enek ngoten niku. Nyapa pas sarapane teko. Ngapunten. Ngoten niku kula nyuwun tulung aja dipaidu. Jadi sing teko dicatet ndak teko yo ndak usah dipaido, sing ndak dicatet snogep ya ora dipaido, sing teko wayah sarapan tok cek mulai ngerokok aja dipaido. Nyapa awake dhewe ngugemi kompak. Pun tak pokok kompak kalau dipun dawuhaken Pak Sekretaris Desa, monggo kita musyawarah, komunikasi dan lain sebagainya. Insya Allah, li awake dhewe komunikasi dan lain sebagainya, insya Allah pembangunannya lancar. Pun sing nomor 3 jadi siji manut petunjuk nomor kali kompak, nomor 3 bondone halal. Halal niku halal munggi Gusti Allah. Contoh ngeten. Niki benjang badhe ngecor. Ngecor cagak napa balok-balok otomatis kita butuh pring tinggi cagak begesting. Akhirnya Pak Panitia sowan dateng Pak Haji, ya piringe akeh ya sugih. Assalamualaikum Pak Haji, waalaikumsalam. Ngapunten nika sebentar silaturahim. Kaping kalihipun kawula panitia Masjid Nidaul Ummah sepindah silaturahim kaping kalihipun iki masjidé badhe ngecat balok-balok. Pramila kula nyuwun sumbangan pring kalih dasa lonjon mawon damel cagak begesting ngecor. Lah Pak Kaji piringe ya akeh, ya duwe semen, ya duwe semen, pamane duwe Pak Kaji niku lek jawab ngeten. Sepurane Pak Panitia. Piringe arep tinggi anake gek sik nom-nom. Padahal yang duwe semen, duwe toko. Ngapunten iki semen rada seret, rada anu. Jenengan nyuwun ndak diparingi, kira-kira gek barang enek lho. Kira-kira jenengan ngaji cekel apa? Apa kira-kira jenengan malah alhamdulillah kira-kira. Lek manusiawine lho, iki ngomongin manusiawi ya, mesti sugih model ngono manusiawine. Tapi lek dingilmoni mboten. Lek dingilmoni malah alhamdulillah. Nyapa? Berarti sing moh iki bangunane. Masjid panjenengan ki moh disumbang pring Pak Kaji niki. Niku lek jenengan gojol iki, malah sampeyan kaji cuwedel. Jaluk 20 taun lah, kok. Kailah 55 ngono lho. Nggih tondo lah. Terus supaya nggih tolak-balak lah ngoten. Akhirnya ben paringi 5. Lah 5 iki karena jenengan meksa, iku yang menjadi penghambat dalam pembangunan. Kula namung niteni teng pundi. Nah, jadi kok njaluk sumbangan diparingi alhamdulillah, enggak diparingi ya alhamdulillah. Berarti sing moh bangunane, sing moh masjide, musolane, madrasah diniyah moh niku. Lek dijerokne niki, ngapunten. Lek dijurokne tenan,
berarti bondone Pak Kaji, piringe Pak Kaji ki haram ning masjid. Tapi ora oleh ngomongi. Ngapunten lho, Pak panitia iki piringe sik enom-enom. Berarti pengmu haram ning masjid ora oleh ngomongi. Nek jenengan ngomong niku berarti jenengan batal. Batal kudu menengahi. Wah berarti sing emoh masjid lah. Terus pundi? Ngerkosomu ijabahmu. Ngerkosone jenengan nyuwun dateng Pak Kaji enggak diparingi, jenengan diteni mawon. Mungkin hanya orang nyumbang pring 30, 40, 50 lonjot tanpa kita meminta. Nyapa? Nyuwun ngerkosone awake dhewe Pak Kaji enggak diparingi, ijabahe lewat mriki. Kathah panitia niku kadang-kadang ngeten. Ngapunten lho Gus. Kula niku gawe proposal. Gawe proposal nggih fotokopi jilid sakandane niku wis meh entek 2 juta. Lah kok proposal niku zong pret kabeh. Malah tiang-tiang niku mboten kita duga. Tidak kita duga niku malah mumet ujul-ujul ngoten. Padahal itu ndak usah ngangge proposal. Nah, kula nggih matur guyu ngeten lho Pak Panitia. Justru orang-orang yang tanpa kita duga paling sumbangan, ada perusahaan tanpa kita mengajukan proposal nyumbang yang meyawaki dhewe. Ya barokah proposal sing zong kuwi. Tanpa proposal sing zong kuwi iki ya ora metu. Jadi awake dhewe aja ngelokne proposal kok zong aja. Jadi ngerkosone lewat kono, ijabahe lewat mriki ngoten lho. You understand? Saged ditampi to? Terus niki dadi sing muah engko mejite. Dadi pokoke panitia apa menjaluk donatur nok ndiye panggah. Tapi kok diparingi ya alhamdulillah, enggak diparingi ya alhamdulillah. Aja masyaallah. Pun salajengipun niki mangke prosesi peletakane wonten kalih. Sepindah peletakan khusus. Kita niki tahlil ndongaaken dhateng para leluhur arwah kita sing sampun nulungi kita nyuwun dhateng Allah mugi-mugi pembangunane lancar tahlil. Sakbadane tahlil sing lawuh niki mengke kasuwun nyebul dhateng tumbal menika. Carane nyebul jenengan pituti idu sithik sing nang pucuk ilat. Idu lek dawuh tiyang sepahliwen idu putih sing wis mambu donga. Terus ngapunten Pak, putra-putrine panjenengan kok dikandangi angel kan salat kan TP kian angel jenengan pendet toya mawon. Toya diwacane Fatihah, Fatihah jenengan sebul, jenengan kituti sithik sing nak pucuk ilat. Boten aja cumal kan. Nggih, jangan coba gak percaya. Kula niki ngoten ngopeni lare pondok asuh, lare alit-alit ngoten 250. Nggih ngoten niku pokok kandhane ndak kerasan namung ngoten Fatihah tok ngoten niku. Nah, pun to. Wis ngoten. Ibu-ibu kok kami rada rame ya, belanja sithik weneh jangan. Bener dong. Harus hari Ibu. Bapak Ibu ngiradang mulai lek belanja sithik, lek samne kopi jangan Fatihah iki. Lho, saestu niki mandi ra saestu jenengan teh, saestu. Pun ngoten pun. Terus mengke nyebul tumbal niki bar ngoten disebul dikituti itu sithik nak pucuk dilakukan. Panjenengan wonten narian, sholawatan kadang-kala kan wonten toyo asma ngoten nika to. Ya boten usah ngrantos ngoten niku ndamel piyambak saged Fatihah sak. Kenapa rahasiane air yang kita minum niku akan merasuk ke dalam tubuh dan niku mungkin panjenengan sebul jenengan pituti itu sithik pucuk ilat ketika kemawon. Bareng ngoten insyaallah kalian Pak Haji Bambang sampun dipun aturi letakane niki mungkin 5 titik. Dados sing imaman mangke ulama sinten sing madiri wonten imaman. Niki kidul kulon Umarok. Mungkin Pak Sekdes kalih Pak Carik kalih sinten mangkaken. Kidul etan mriki Pak Panitia kalih. Lor etan muslimat kalih, lor kulon pemuda kalih. Sampun nggih? Mangke sampun sudah disiapkan. Nah, niki mangke sing rawuh sedanten ibu-ibu, bapak-bapak ingkang wonten wingking pundi mawon. Ngapunten mboten napa-napa nyatu ya wedhe rokan kerja bakti upama swalanda kaosan mboten napa-napa nyatu ya wedhe rokan arep kerja bakti mboten napa-napa. Nah, bintang ngoten lek wayah ngedekne wayah anu ngoten ya saurunge dimulai dengan tahlil. Lah sing lawuh ki swalanda kaosan piye tahlil? Gak apa-apa nyatu ya arepe arep rokan mboten napa-napa. Nah, mungkin rawuh jeneng lempak teng mriki lajeng kula mungkin azan. Nah, napa? Nyuwun muadzin setunggal azan. Di saat azan niki mangke petugas sing gangsal titik niku nyekel tumbal sing wonten amplop diwaosne ya kawiyu mungkin kula pandi. Maknane zat sing kuat muga-muga bangunane mriki kuat, imane masyarakat panjer kuat, rezekine kuat sekanten. Pun. Bar ngoten kula kodir letakan batu pertama dimulai dari Bapak Kiai sedanten maos bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil azim
carane meletakkan pausane namung bismillahirrahmanirrahim sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi tumbal disebul utawa luluwe disebul bar disebul diletakne kalih maos syahadat. Nah, ngapunten dengan kata kalau beto rencang santri mangke insyaallah wonten sing mandu wonten titik-titik menika. Nah, bakdane ngoten ngapunten mangke sing kumara panitia muslimat kalih pemuda ngrantos kula. Lamila niki mungkin nyuwun tulung lek iso luluwe sudah disiapkan cetoke aja sampai silih-silihan. Mulai sak mangke saged disiapne luluh bar titik kaliyan cetokipun saged. Nah, mangke kira-kira Pak Yai oleh separe kula pindah umar dimulai. Umar peletakan oleh separuh panitia dimulai lajeng napa muslimat persiapan muslimat dimulai pemuda persiapan selesai semua niki mungkin dipun waosaken doa salah setunggalipun nyuwun dhateng Rama Yai Samsudin mangke untuk memimpin doa sehabis peletakan ini. Dasar badane ngoten Pak Bu niki mungkin peletakan umum. Bapak-bapak ibu-ibu ngasta krikil saking dalem napa mboten? Lek ngasta alhamdulillah, lek mboten mendhet krikil wonten lokasi mriki. Alhamdulillah nggih niki menika krikil menika. Nah, carane terus pundi? Carane ngeten. Jenengan Pak putrane kalih garwane mboten nderek mriki bapak-bapak. Lek mendhet sekawan. Siji awake dhewe nomor garwane nomor 3 4 putrane. Contoh ngeten. Krikil dipun cekel. Diwacane bismillahirrahmanirrahim. Mungkin kula pandu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi disebut. Bareng ngoten diluncalaken dhateng lokasi menika kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya Allah yo ridho panjenengan, mugi-mugi barokahipun lantaran peletakan batu pertama Masjid Nidaul Ummah niki panjenengan paring kekuatan, dhateng kula paring panjang yuswa, paring rezeki ingkang kathah ingkang halal ingkang barokah lan sak pinunggalanipun. Garwane kok mboten rawuh, krikil dicekel. Wacane bismillah sholawat sebul diuncalne maca syahadat. Ya Allah yo ridho panjenengan ya Allah. Mugi-mugi garwa kula ingkang asmanipun Fatimah mugi-mugi paring yuswa ingkang panjang sehat walafiat dibelanja sithik tak kene upama niku. Mboten-mboten upama niku upama. Ibu-ibu nggih ngoten kok kakunge mboten rawuh nggih ngoten jika pikir bismillahirrahmanirrahim sholawat yang terus sebul diuncalne maca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya Allah nyuwun panjenengan muga-muga barokahipun peletakan batu pertama Masjid Nidaul Ummah niki muga-muga garwa kula sabar sehat dalu mboten medal belanja teng kula rada akeh upama niku. Kok putrane mboten rawuh jika krikil wacane bismillah sholawat sebulne diuncalne maca syahadat. Ya Allah nyuwun ridho panjenengan mugi-mugi barokahipun peletakan batu pertama Masjid Nidaul Ummah niki muga-muga putra kula ingkang tasih mondok wonten Mbah Yai Ali wonten napa menika Pak Yai Junet muga-muga dipun paringi ilmu sing manfaat. Putrane tasih teng luar negeri muga-muga dipun paringi rezeki ingkang kathah ingkang halal. Putrane sing duwe cucu ya Allah barokahipun lantaran peletakan batu pertama muga-muga putra kula enggal napa menika dipun paringi cucu ingkang dereng kagungan putra nyuwun dhateng Allah muga-muga dipun paringi putra lan sak pinunggalanipun. Napa rahasiane lek gawe abah soliki rumiyin ngapunten sak liyane Gusti Allah dipun wastani makhluk watu ki ya makhluk lah watu niku njenengan wasne bismillah sholawat dan sebul wacane syahadat niku watu niku benjang ndongakne selama bangunan ini masih dimanfaatkan maka batu niku mendoakan datang kita selanten dungane piye dungane padha karo di saat kita ucapkan saat ini saged ditampi nggih Allah monggo niki mangke kita nderek-nderek peletakan batu pertama niki nyuwun dhateng Allah hajat-hajatipun panitia Nidaul Ummah muga-muga lancar ugi hajat-hajat kita kalian Allah dipun ijabah ingkang tansah pikantuk Allah subhanahu wa taala. Selajengipun masjid ini adalah sebagai bentuk kita untuk melestarikan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ngapunten iki kula ndak disuting kula wani. Aja disuting lho ya. Disuting tak. Iki jenengan tak bisiki tapi aja ngomong iki. Tenang ya. Ngapunten kula Senditar wakil BCNU bagian